duwe putu kok atine resik temen. Jan wong ikhlas. Ora duwe pamrih apa-apa. Ora duwe rasa panas ten. Senajan biyen Gatot Kaca nalikane rebutan Kiki Stunggara sing menang kuwi mau Gatot jan sliramu ora duwe rasa panas. Mboten ya. Adem karo sing manah kula syukur. Gerbe foto sing kaya beda jenenge Tiru Mbah. Tiru Simbah. Simbah Jurno ki atine resik apa manik terus bali umroh. Oh. Resik nembe umroh nonton pajak maning. Kepengen baru sinden. Baru umroh aja beli nonton sinden kok aja niku akan nangis. Iku sing jenenge adat karo sahadat bisa gandeng renteng peruntungan. Adat budaya kuwi mlebu sinden. Sahadat kewajibane menungso. Manembahe ngarsane Gusti syukur. Ngertesi eling. Ning angger pune yang dongeng kayane kamandang jengkel kayane. Dilalah pune yang nggawa buku sejarah iki. Pandita kang karya wangse nggawa buku primbon ning sine sejarah. Nah. Jago karo bone. Sing nang arep ngadeg sing nang mburi jago. Sing dadi sejarah apa mboten? Nggih, kepengin. Nah. Ketika gono, mari nang diko sing rendang kiye bukune kiye bukune. Pate Malatur. Oh iki. Aku ngomong apa jajan? Oh iki. Iki apa? Panjenengan menika badhe nyejaraken sing jenenge mati sebo ning penanggilan aku ki aja turu lho. Wong diperiksa wong pirang-pirang mek padha guru kok merem-merem. Negara ki ora bayar wong turu. Negara ki ora bayar karo wong merem-merem. Oh iki. Wau dalu kula nembe mendesi jebot. Oh ya member. Pidato lho pendhita dolan nyejarah malah.
Kapekno inggih. Perkara sejarah menapa? Sederenge Raja Raju Trisno kalian Raja Prigondaning menika wonten regejegan rumiyin. Menika wonten negari yang dipun wastani negari Sobrah Lambangan. Wonten negari yang dipun wastani negari Sobrah Lambangan. Benten ratunipun ana Wenang Jejul Prabu Naga Rangsang. Lah Naga Rangsang tresna kalawan Bentari Sumerti Atmajane Sanggan Bathara Bayu lan dilarang. Kang Eyang Nagaraja panjenengan putrane Nagaraja. Kula putra waeipun Nagaraja. Nagaraja tresna kalawan Bentari Sumerti Naga Rangsang ya tresna. Iku halulungan penggalih Sanggan Bathara Bayu nganti diantos sayembara perang ning kayangan. Jenenge sayembara perang ana sing menang ana sing kalah. Sapa petukan sejarah ing kasoran Prabu Naga Rangsang gugur tanding karo eyangmu. Naga Rangsang dipun pejahi lan eyang kula dipateni dening eyangmu. Jaman biyen Drona Ratu tanding karo ratu salah sijine ing mati negarane dadi negara telukan. Dados negari telukan. Biyen ngaten negari Sobrah Lambangan menika telukanipun eyang kula dene sesuk pinter. Pinter asal karo Drona pinter. Dadi contohnya negara Sobrah Lambangan kuwi telukane eyang. Eyang kula, eyang. Nagaraja kuwi kanthi klempian duwe jajan negara Sobrah Lambangan. Sobrah Lambangan tukul gagah pengalang-alang sadedeg sak pengawe. Mulane denarane Tunggurana saka tembung tetunggule Wisaranana. Mulane ngreke Tunggurana wardi bangun dening Gatotkaca luput. Kang Rama Bathara Kresna wiluput anggone karo putrane. Waduh kok ngantos nangis ya, jangan nangis. Duwe putu kok dilarani wong. Aja tutur nasi lakon ini melu lara. Kawitan gocek ing badhe bangun iki Tunggurana. Kedahipun kudune ya Bumantara kudune. Yang ora marahi. Nek kudune. Ana tetembungan sedonga bathuk senyare bumi. Ya,
Sedulur Bathuk senyari bumi sedulur Bathuk. Priya rebutan wanita, wong lanang rebutan bocah wedon. Nanti dilakoni apa sing ora. Berarti lagi nyambut dijaluk. Iya. Gara-gara bocah wadon. Nanti ora eling purwa mati usono. Sing ora lunga-lunga bareng saiki pedhot katresnan. Kok perkara bocah wadon. Mekaten kanthi yang senyari bumi. Priya rebutan bumi, apa maneh kanthi bumi kikis tunggulna. Najan setempat gelake. Gandul kanca kuwi aja nganti ngrebut karo wong raja. Ing Trisno mundhak asal derajate. Awit sapa kuwi mune-mune kan. Gandul kanca iki padha wae nyepelke kawan angger foto Prabu Bumantara. Dan kocok wong serakah, kadu kocok wong jahil, mekakil, mateng angkara murka buti candolo. Yen cara mone yang kudu dijaluk, jaluk iki Jota padone latine trowo jamangun dandir itu memang cokro jojo bang mau ngowengis pasran abang brandang pindo kembang ora wariban Patih Madara kula nunda sabda paring pangandika nggih. Paman Priyanggana. Sabda paring pangandika nggih. Leres menapa ingkang dipun ngendikaken dhateng Hyang Pendhita Luna. Sejarah menika kayedak jumbuh kakahanan. Kikis Tunggulana kudu dadi darbine wong Prabu Trisna. Awit Gandul Kaca padha nyepelekake kalawan Prabu Bumantara kang suwe kuwiyan mimangke mereka dosa badhe bangun kikis Tunggulana bangga sembadari Putra Prabu ngisi gawe nyawani terima